kulo ngerti hasud. Tombone hasud kulo tambahi napa? 100.000. Niku berarti hasud untuk ganjaran. Jadi kan hasud untuk napa? Ganjaran. Tapi nggih wabot mangkel nang kiai yo. Mangkel, bubung mangkel wis tak kei pisan tambah mangkel aku. Intikane ulama. Kale mbayangno niki makhluke Gusti Allah sing bagi ya Gusti Allah ati ku elek lah ning aku gak nentang karo Gusti Allah sing ngekei sak juta nggih Gusti Allah, Gusti Allah tak ewangane tak tambahi pinten 100. Nahnu tawe ingsun iku narzuku iku ngekei rezeki sapa ingsun kum ing sira kabeh wa iyahum lan ing iyo auladaku. Gusti Allah ingkang ngatur rezeki. Nahnu narzuqukum wa iyahum. Aja sampe dipun pateni niku rakyate Gusti Allah. Niku cara gampangane niku makhluke Gusti Allah, rakyate Gusti Allah. Ana menawi paring sedekah, paring anu niku sing dibayangno nek cara tiang-tiang sufi niki rakyate Gusti Allah. Anu Gusti Allah nek ana wong ngekei wong paring paring sedekah karo wong niku Gusti Allah nek nyebut wong iku cah apike cah rakyatku dikei sedekah. Engko tak openane cah wis mergo wis puas kali rakyate Gusti Allah. Narnu narzuqukum wa iyyahum. Ya, nanti mbayangno mboten kok mbayangno niku. Nek cara napa jenenge ulama wonten menawi tiyang niku hasud, menawi tiyang niku napa hasud niku wonten setunggal tiyang niku nek hasud niku pun sedanten tiyang ngarani hasud niku mesti mboten sae. Hasud niku miri ngeri sambil kepengin nikmate ilang niku jenenge napa hasud. Ana wong entuk rezeki atine lara muga-muga kantor rezeki cah wong iku jenenge napa hasud. Sedanten tiyang ngarani nek hasud niku mboten sae. Ulama sepakat nek hasud niku mboten sae. Ning masalahe sedanten tiyang niku angel kon ngilangi hasud niku angel teko karepe dhewe. Ujug-ujug ana kancane entuk ana apa niku teng ati ujug-ujug teko. Kok penak mencah kancaku. Ngoten niku teko-teko karepe napa? Jarang tiang sing terus mboten gadah hasud niku juara sing kro. Wong niku teko karepe dhewe. Teko karepe dhewe. Mangkane lajeng ulama niku bagi-bagi. Siji ana wong sing hasud, bareng hasud dipun lampahi napa ingkang teng atine. Jadi koncone apa entuk rezeki saking mangkele dialang-alangi piye mencarane ora entuk napa rezeki niki sing paling parah. Wis atine elek, prilakune melu elek. Sing nomor loro bareng atine niku krasa atiku kok elek men. Iku dimpet. Iki artek iki. Aku tampet wae. Kok iki aku elek. Moh aku wae. Niku wis lumayan. Cara dosa ngono wis ana ilang. Mergo ngerti sadar nek niki mboten sae. Lah sinten sing mboten nate hasud? Ya jarang-jarang teko karepe dhewe kok nggih mboten. Cucu-cucu Pak Plundeng iki piye kok iso teko karepe dhewe cegah niku wangele mboten karo-karuan. Jadi bareng ngerti hasud disadari nek niki hasud terus menengahi. Duh Gusti kula kok hasud niki mboten sae Gusti. Berusaha untuk ngilang. Lah sing nomor 3 niku sing apik. Bareng hasud. Amene kula hasud kalih kanca kula. Kanca kula entuk dhuwit 1 juta. Lah kok penak men dene entuk 1 juta. Meneng-meneng kok entuk 1 juta. Lah kene jejere kok ora entuk apa-apa. Melayune kok napa? Mriku. Niku bareng ngerti mriku awak dhewe hasud. Niku 1 juta kula tambahi 100.000. Mau berhubung ati kula hasud tak tambahin napa 100.000. Kula ngerti hasud. Tombone hasud kula tambahin napa 100.000. Niku berarti
hasut untuk ganjaran. Jadi kan hasut untuk napa? Ganjaran. Tapi nggih wabot mangkel nang kiai ya. Mangkel, bubung mangkel wis tak kei pisan, minta tambah mangkel aku. Intikane ulama. Kalih mbayangno niki makhluke Gusti Allah sing berarti ya Gusti Allah ati ku elek lah ning aku gak nentang karo Gusti Allah sing ngekei sak juta nggih Gusti Allah, Gusti Allah tak ewangane tak tambahi pinten 100. Jadi nek wayah hasud kadang-kadang ucap alhamdulillah kula hasud tak sedekah pinten 100 lumayan. Asal kita elek dadi napa dadi apik. Ini dawuh ulama. Dadi ana hasud iku sing asale negatif dadi napa positif. Mergo bantu mbayangno niki pandumane Gusti Allah niki gadane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tapi nggih wabot ngeten niki. Kula nggih dereng nanti nyoba tapi pengin tak coba mungkin. Tak coba mungkin nek metu hasute kula tak napa jenenge sedekah. Sedekah napa pinten mboten sedekah. Tapi nggih ampun dia kandakno. Nyun sewu kula kasut jenengan malah buyar kabeh nggak penting ana meneng-menengan ngoten. Gini iki napane jenenge bagiane Gusti Allah sing ngandum Gusti Allah, rakyate Gusti Allah tak nderek-nderek. Nahnu narzuqukum wa iyyakum. سعدونا بالدنيا فوزونا بالأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء.